Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus saminatu wal ishrun, utai makalah kang kaping 28 iku an Hatimin al-Asham, saking Mbah Kyai Hatim al-Asham rahimahullah, annahu hiya sak temene Mbah Hatim iku kala dawuh sapa Mbah Hatim man uta wong sapa iku sarafa nanjakake sapa man arbaan ing perkara papat ila arba'in maring perkara papat wajada mongko nemu sapa man al jannata ing swarga annauma hiya turu ilal kubri ditanjakno maring kuburan, dienggokno marang kuburan, warahata lan kepenak ilas sirati maring sirat maring wot, wasyahwata lan ing syahwat ilal jannati maring swarga. Wal maqalatu tasi'atu wal isrun uta makalah kang kaping 29 iku an Hamidin al-Laffaf rahimahullah annahu ya sak temene Hamid al-Laffaf iku kala Hamid arbaun utawi perkara papat iku tolabnaha murih sapa ingsun ing arbaatun utai perkara papat iku tolab naha murih sapa ingsun ing arbaatun fi arbaatin ing dalam perkara papat fa akhtana mongko luput sapa ingsun turuqaha ing pira-pira dalane arbaah fa wajadnaha mongko nemu sapa ingsun ing arbaah fi arbaatin ukhra ing dalam papat kang meneh. Tolabna murih sapa ingsun al-ghina ing sugih fil mali ing dalem arta fawajadnahu mongko nemu sapa ingsun ing al-ghina fil qanaati ing dalem nrimo wa tolabna lan murih sapa ingsun ar-rahata ing asu fit sarwati ing dalem akeh bondo fawajadnaha mongko nemu sapa ingsun ing rohah fi kilatil mali ing dalam kidike arta wa talabna lan muri sapa ingsun alladzati ing pira-pira ladzat fin nikmati ing dalam nikmat fawajadnaha mongko nemu sapa ingsun ing ladzat fil badanis sahihi ing dalam badan kang sahih wa talabna lan murih ingsun al ilma ing ilmu fi batnin syibain ing dalam weteng kang wareg fawajadnahu mongko nemu sapa ingsun ing ilmu fi batnin jaiin ing dalam weteng kang ngelih. Bismillahirrahmanirrahim. Niki makalah saking Mbah Hatim al-Asham. Panjenenganipun dawuh sapa wong sing iso nanjakake nanjakake perkara papat dienggokake ditanjakake nang perkara papat tiyang niku wau bakal manggihi swarga, bakal pikantuk swarga. Nomor pertama an-nauma ilal qabri, turune niku dienggokno ning kuburan. Artine kepenake turu niku dikurangi, ditinggal, diarahno ning gone kepenake sok ben ning kuburan.
Nggih, niki nasihat orang-orang tertentu. Tentu sak klarek, sak keliraman, sak geradakan munggo awake dhewe kaya iku sesuatu yang rumit, yang sulit. Turu kon nanjakno ning kuburan. Turu iku kepenak. Tinggalno enake turu, gantian karo enake sok ben ning kuburan. Artinya waktu-waktu yang kita buat tidur itu kita buat amal soleh malam hari untuk mencari kebahagiaan besok di akhirat, maksudnya begitu. Wal fakhra ilal mizan, wal fakhra ilal mizan, wal fakhra lan ninggal ing umu-umuan ilal mizani maring timbangan. Artinya ngaten, tinggalkanlah persaingan kita dengan orang lain, kemewahan yang kita tampakkan pada orang lain itu kita tinggalkan. Berpaculah kepada amal yang baik untuk menambah beratnya timbangan besok di akhirat. Jadi masalah umu-umuan at-tatawul 'alan nas, membilang-bilang kebaikan, menghitung-hitung kebaikan, mencari ketenaran, tinggalkan semuanya. Diarahkan menuju kepada isi timbangan kita besok ten akhirat. Warahata ilas sirat, tanjakno kepenake badan iki tumuju maring rekasane lewat ning siratal mustaqim. Artinya kepenake badan ini sementara kita tinggalkan, jangan kita buat enak badan kita. Dan berpikirlah untuk mencari bagaimana besok kita melewati siratal mustaqim dalam keadaan lancar. Wasyahwata ilal jannah, belokkan syahwatmu menuju kepada surga. Artinya syahwatnya tinggalkan, menuju kepada sulitnya kita beribadah, repotnya kita beribadah, yang besok akan bisa mengantarkan kita ke surga. Jadi syahwat sing kok senengi ikut tanjakno, gampangan ikut tinggalno kanggo golek swarga. Kemudian dari Syekh Hamid Al-Lafaf, beliau dawuh 4 hal saya cari di dalam 4 tempat itu tidak ketemu, saya salah. Kemudian saya temukan di dalam 4 tempat yang lain. Jadi aku golek 4 perkara, ning gone 4 perkara. Ternyata aku salah. Ketemuku ning 4 perkara sing liyane, ora 4 perkara sing tak tuju mau. Talabnal ghina fil mal, fawajadnahu fil qanaah. Aku cari kekayaan, kemudahan, segalanya itu perasaanku itu semula di dalam harta. Nek aku duwe duit segalanya akan bisa tercapai, segalanya akan mudah. Ternyata enggak gitu. Kekayaan itu saya temukan justru pada saat qanaah, nrimo ridho karo pembagian Gusti Allah. Antenge ati nalikane gak ana perkara sing disenengi. Justru di situ tempatnya kekayaan, tidak pada harta. Bisa juga orang itu kelihatan kaya, namun dia punya perilaku sikap seperti orang fakir, seperti orang miskin. Sing jeneng wong sedeng sugih iki janjane ora butuh. Wis ora butuh wong wis sugih. Tapi ketika ada orang kaya selalu mencari dan selalu mencari terus, mengejar-ngejar terus, padahal dia sudah punya kekayaan. Itu apa bedanya dengan orang fakir? Wong sing fakir saiki jek ning proyek, padha wong sugih ya jek ning proyek.
Cuman ning proyeke wong sugih iku mbek nyekeli komputer, mbek nyekeli laptop. Wong kerene, nek wong kere niku lagi ning lapangan. Cuman bedanya itu, tapi sama-sama dia sedang mengejar harta. Nah, apa bedanya? Ya sama saja pada hakikatnya. Maka tidak disitulah kekayaan itu tidak di harta, tapi ada di dalam qanaah, ridho bi kismatillah. Insyaallah. Wong numpak mobil mewah, ambek wong numpak sepeda motor biasa ol-olokan. Niku nek perkara ketenangan ati niku ijek tenang wong sing duwe motor tok tapi atine nrimo bi kismatillah. Naik mobil mewah, pikiran ijek mumet mikirno sedina iki mau piye urusane kerja terus. Sementara orang yang hanya membawa pulang uang sehari 200-150 wis tenang. Iso tak ngonoke. Lawuh bojoku, anakku, tak tuku beras, tenang, sudah tidak punya beban apa-apa. Niku. Wa talabna rahah fit sarwah. Fawajadnaha fi qillatil mal. Saya cari istirahat, kepenake awak, ilangi masyakot iku ning gone akeh duit. Ternyata orang ning kono nggone justru ning gone sithike duit. Semakin banyak uang kita semakin tidak bisa istirahat. Semakin bingung. Ya bedakno pelah. Kowe lunga lali ora dikunci omahe, ora dikunci gerbange. Mergo duitmu akeh nang jero omah. Mesti susah, panik. Ora iso istirahat kowe. Sementara kancamu ora ndek apa-apa lunga lali lawange ora ditutup. Dia di jalan tenang aja. Silahkan maling mlebu omahku, jika apa kono ora ana apa-apa. Enak ora? Ya. Nek wong sugih arep turu emang deloke kae wis dikancing urung, kae dikancing durung. Cuk pasang CCTV. Wah, satpame cek kon ngawasi. Pikirane turu cek narnir. Tapi nek wong sing ora duwe begitu tekan omah langsung mablek turu pali lawange rak dikancing gak apa-apa. Jadi itu ketenangan tidak di situ. Istirahat justru ketika uang kita itu sedikit. Wa talabna ladzat fin nikmah. Ya bener. Kowe lunga ning Semarang nggo duit sak kuwantong pas gede. Mesti ketirat ini. Ambek mong ning dompet duite isine 50.000 atau 100.000 lah. Istirahat enak sing duite 100.000 tok. Karo sing nggawa tas isine duit. Piye-piye ana wong lewat curiga. Bismillahirrahmanirrahim. Wala talabna ladzat bin ni'mah fawajadna fil badan as-sakhih. Saya cari ladzat itu ada di dalam nikmat yang saya rasakan, ini itu makanan, ada durian, ada sate. Ternyata tidak di situ tempatnya. Saya temukan di badan yang waras. Bismillahirrahmanirrahim. Saya mencari ilmu dengan perut yang kenyang. Pikir aku gen mikir iki cerdas mergo wetenge wareg. Tibake ora ning kono kuwi. Ilmu saya temukan justru pada perut yang lapar. Kalau perut yang kenyang males. Wal maqalatu salasun maqalah kang kaping 30 iku an aliyin. Radhiyallahu anhu annahu ali iku kala ali arbaatu asya. Utai papat pira-pira wiji-wiji. Iku qaliluha utawi sithike arbaatu asya iku katsirun akeh. Al waja'u ya loro wal faqru lan fakir
wan narulan geni wal adawatulan sesatron wal maqalatul hadiyatu wassalasun te maqalah kang ping 31 iku an Hatim al Asam meneh ana ya sak temene Hatim iku kol arbaatu asya'a utawi papat pira-pira wiji-wiji kula yu'rafu radio kawri apa qadruha pangkate arba'ah illa arba'atan illa arba'atun iku layak rifu iku layak rifu ora ngawruhi qadruha ing pangkate arba'ah sapa illa arba'atun angin wong papat as-sababu yanom layak rifu ora ngawruhi qadruhu ing pangkate sabab sapa illa suyuh ing wong sepuh wal afiatu lan kewarasan selamat layak rifu ora ngawruhi qadruha ing kira-kirane afiyah sapa illa ahlul bala yang ahli coba wasihatulan waras layak rifu ora ngawruhi qadruha ing derajate sihah apa illa ahlul balai angin ahli bala wal afiyatulan sebab layak rifu qadruha sapa ilal mardo angin pira-pira kang loro wal hayatu te urip iku layak rifu ora ngawruhi qadruha ing pangkate derajate hayat ilal mauta sapa ilal mauta angin pira-pira kang para mati qala syair Abu Nuwas dawuh sapa Kiai Syair Abu Nuwas dzunubi in fakkartu fiha katsiratun wa rahmatu rabbi min dzunubi awsa'u wa ma tama'i fi sholihin in amiltuhu walakinnani fi rahmatillahi atma'u huwallahu maulaya alladhi huwa khaliqi wa inni lahu abdun aqarra atau ukirru wa akhda'u fa iyyaku hufranun fadzalika rahmatun wa in takunil ukhra fama ana asna'u. Bismillahirrahmanirrahim. Dzunubi utai prodosa ingsun in fakkartu lamun mikir-mikir ingsun fi dalam dunub iku kathiratun akeh asale dzunubi kathiratun in fakkartu wa rahmatu rabbi utai rahmate pangeran ingsun min dzunubi terima saking prodosa ingsun iku ausaul wis jembar wa ma tamailan ora utawi pengarep-ngarep ingsun iku fi sholihin tetep ing dalem ngamal kang saleh in amil tuhu lamun ngamal ingsun ing saleh walakinnani lan tetapine ingsun iku atma'u kepengin sapa ingsun bi rahmatillahi ing dalam rahmati Allah wa utai Allah iku wa utai kelakuan iku Allahu utai Allah iku maulaya bendoro ingsun wa utai kelakuan iku Allah utai Allah iku maulaya Allah juga kang utai ladi maulaya iku khaliqi dat kang dadekake ing ingsun wa inilan sak temene ingsun lahu kedue Allah iku abdun kawula ukiru ngakoni sapa ingsun wa ukhdi ulan dipindipi sapa ingsun atawa aqarra kang ngakoni abdin wa akhda kang dipindip abdin saged fa iyaku mongko lamun tinemu apa hufranun pengapura fadalika mongko te mungkon hufron iku rahmatun rahmat wa intakun lan lamun tinemu apa ukhra kang weneh ora pengapura fama ana mongko ora ana uta ingsun iku asna'u agawe sapa ingsun fama mong gawe ngene wae fama ana gue ora apa-apa fama ana mongko ora uta ingsun iku asna'u agawe sapa ingsun ngeten murate. Bismillahirrahmanirrahim. Makalah yang ke-30 dari Sayyidina Ali. Beliau berkata 4 hal walaupun kecil itu sebenarnya banyak. Yang kecil, yang sedikit itu sebenarnya banyak.
Satu apa? Sakit. Walaupun tampaknya kecil tapi dirasakan susah sekali. Fakir itu kelihatannya ya sedikit kekurangan, itu dirasakan menjadi banyak. Api itu walaupun kelihatan kecil bisa menjadi banyak. Adawah, permusuhan, itu sekalipun sedikit orang-orang yang kita musuhi itu akan tampak menjadi banyak. Niki insyaallah sing dikarepke Sayyidina Ali, semua orang akan merasa bahwa penyakit yang sedikit itu akan terasa banyak. Misalnya lah anggap apa, kepala pusing lah anggap itu kecil, itu bisa menghambat semua kegiatan, bisa tidak jamaah, bisa tidak ngaji. Nah, sesuatu yang dibutuhkan wal fakru, kehilangan, tidak ketemu sesuatu yang dibutuhkan walaupun itu kecil, itu tampak banyak. Seperti apa? Saman punya rokok, kemudian tidak punya korek. Korek itu berapa tuh harganya? Murah tuh korek itu. Apa mana pentol rek siji ini. Murah banget regane. Tapi ndak ono, itu menjadi besar. Iso sampean iso nyetater mobil tuku ning pasar atau tuku ning toko. Ning Indomaret. Dan direwangi. Nah, nilainya kowe ning Indomaret golek rek iki padha karo pentol rek jin. Kemudian apa itu namanya? Api itu walaupun kecil, niki insyaallah yang dikendaki itu manfaatnya sangat besar sekali. Sedikit api itu manfaatnya, kegunaannya sangat besar sekali. Kemudian al-adawah, permusuhan, walaupun tingkatannya itu kecil tapi dirasakan dalam hati menjadi besar. Satu musuh itu kelihatan banyak, 1000 teman itu masih kelihatan kecil, sedikit. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Hatim al-Asam, dari Imam Hatim al-Asam beliau berkata, arba'atu asya' la ya'rifu qadraha illa arba'atun. Patang perkara iku ora ngerti sepiro derajate ajine patang perkara kejaba wong papat. Nom iku ora do ngerti betapa pentingnya masa muda, betapa berharganya masa muda. Wis sing nom-nom ora ngerti. Nek wis tuwa-tuwa ngene iki lagi ngerti, ya Allah, kesempatan yang sebagus itu saya sia-siakan. Ngertine nek wis tuwa. Jadi pentingnya waktu enom, harganya pada waktu muda itu bagi anak-anak muda ndak ngerti. Tapi nek wis tuwa-tuwa lagi ngerti. Anane nasibmu kaya ngono iki mergen biyen kowe ora ngerti pentingnya masa muda. Kemudian al-afiyah, kita terjaga dari coba, ora kenang coba. Ora duwe asal awake sehat misalnya. Niku ora ngerti betapa berharganya selamat dari cobaan, dari hal-hal yang disengiti. Yang tahu hanya ketika kita menerima cobaan saja baru kita tahu. Jadi awakmu nalikane ora kena apa-apa iki kowe ora ngerti. Ini adalah nikmat yang besar. Sing ngerti nek wis kena, nek kowe wis kena coba lagi ngerti betapa nikmatnya waras. Untumu ki nek ora lara, kowe ora ngerti betapa nikmatnya gigi yang sehat. Semangan sakarepe dhewe wis ora sikatan ora apa-apa. Begitu kamu sakit baru kamu tahu betapa nikmatnya sehatnya gigi. Wasihah la ya'rifu qadra al-marda. Nalikane waras atau waras iku ora ana sing ngerti betapa berharganya sehat itu. Kamu akan mengerti ketika kamu sedang sakit.
Tidak akan tahu kecuali orang sakit. Baru tahu kalau kamu sudah sakit, bahwa sehat itu ternyata sangat berharga. Wal hayat la ya'rifu illal mauta. Hidup orang ngerti derajati kejaba wong sing mati. Nek wis mati lagi ketun, ya Allah. Banyak kesempatan yang saya buang-buang. Padahal kesempatan itu sebenarnya untuk bekal di dalam kubur, bekal dalam akhirat. Nalikane awake dhewe urip ngene iki ora nglegewo. Ora iso ngregani uripmu kok nggo apa. Akhire uripe digenggal sing ora penting iki jenenge ora ngregani ning uripe. Nek wis mati kuwi lagi krasa. Bismillahirrahmanirrahim. Abu Nuwas bersyair, dzunubi, dosa-dosaku banyak sekali kalau tak pikir-pikir. Tapi rahmate Gustiku iku luwih jembar timbangane dosaku. Harapanku semula iku pada amal-amal yang soleh. Tetapi ternyata harapan itu ada pada rahmat Allah. Amal soleh seberapapun kalau tidak ada rahmat Allah ya tidak ada artinya. Gusti Allah itu zat sing ndadekake ingsun. Saya benar-benar mengakui bahwa saya sebagai hamba Allah, saya mengakui dan saya merasa kecil, merasa lemah di hadapan Allah. Fa iyyaku ghufranun fadzaka rahmatun fadzalika rahmah. Kalau nanti saya temukan pengampunan dari Allah, maka itulah pertanda saya mendapat rahmat. Kalau tidak ada pertemuan ghufran, pengampunan dari Allah, maka saya tidak ngerti apa yang saya buat, atau saya tidak bisa berbuat apa-apa. Itu fama ana asna'u. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatus tsaniyah wassalasun maqalah kang kaping 32 iku kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Idza kana ing dalem nalikane tinemu apa yaumul kiamah yudha diselehake opal mizanu timbangan wayu ta mongko ditekake sapa bi ahli sholati ahli salat fayu wafauna mongko dijangkepi sapa ahli salat ujurahum ing pira-pira ganjarane ahli salat bil mizani kelawan timbangan sumayu tanuli ditekake sapa bi ahli saumi ahline poso payu fauna mongko dituhoni sapa alus saum ujurahum ing pira-pira ganjarane alus saum bil mizani kelawan timbangan sumayu tanuli ditekake sapa bi ahlil bala ahline coba layung sabu khale ora dipasang lahum kedue ahlul bala apa mizanun timbangan walayung syarulan ora digelar lahum kedue ahlul bala apa diwanun catetan faywa fauna mongko dijangkepi sapa ahlul bala ujurahum ing pira-pira ganjarane ahlul bala bi ghairi hisabin kelawan ahli hisab hatta ya tamanna sehingga ngarep-ngarep sapa ahlul afiyati ahline kewarasan laukanu lamun ana sapa al afiyah ana iku bimangzilatim tetep kelawan derajate ahlul bala him niku ahlul bala laune gawe masdariyah mawon hatta yatamanna sehingga ngarep-ngarep sapa al afiyati ahli kewarasan laukanu ing yen to ana sapa al afiyah ana iku bimangzilatihim tetep ini dalam derajate ahlul bala mingkasrati sawabillahi mergo sangka akeh ganjarane Gusti Allah taala. Jadi niki makalah niki saking Kanjeng Nabi. Besok ning dina kiamat niku nang timbangan untuk menimbang amal kita itu dipasang. Ahli salat dipanggil, salatnya ditimbang. Sebab ndak seluruhnya salat itu mentes timbangane. Patang rakaat kadang-kadang timbangan iki mung separone rakaat sing ana isine. Yang lain-lain itu kosong gabuk. Ya isane mung anane mung Allahu Akbar tok isine barangkali. Sebab setelah Allahu Akbar niku pikirane semblayang tekan kono-kono. Mula ganjarane salat iku tergantung karo sing kok angen-angen nalikane ning jero salat.
sepiro nggonmu angen-angen salat, kesadaranmu pada saat salat, itulah yang diberi pahala oleh Allah. Yang tidak 4 rakaat bisa juga yang diberi pahalanya 1 rakaat. Sebab yang 3 rakaat itu pikirannya wis mblayang tekan kono-kono. Ora kilingan nek lagi salat. Nah, mula iki ana timbangane salat, ana pasang. Iki salate semene dikumpul kawit biyen, iki ganjarane semene. Poso ya ngono ditekakno. Poso ganjarane wong ahli poso ditekakno. Ya. Kan poso kan kamin shaimin laisalahu illal ju, laisalahu illal ju wal atos. Pirang-pirang wong sing poso ora ana ganjarane apa-apa kejaba mung ngeleh mbek ngelak tok. Sebab apa? Sebab ketika puasa itu semuanya tidak diajak puasa. Nyatane poso tapi lesane jek ngucap sing haram. Kupinge jek kanggo ngrungokno sing haram, mripate kanggo ndengok sing haram. Bahkan mungkin sing dipangan sisan perkara haram. Ganjarane sithik. Melakno ditimbang sok ben karo Gusti Allah. Nah, nuli ahli coba iku engko sok ben ora dipasang timbangan. Ganjarane wong sing kena coba iku ora ana timbangane, ora ana. Ora ana timbangan sing dipasang, ora ana catetan sing dicatet, ora ana. Ganjarane iku dituhoni karo Gusti Allah, dijangkepi tanpa hitungan. Ai adadin mahsur, tidak ada hitungan yang bisa dihitung, yang menghitung, yang membatasi. Sehingga wong sing waras-waras ora kenang coba kaya awake dhewe niki do ngarep-ngarep, wah ngerti aku mbiyen ge urip kenang coba ganjar aku akeh semono, tapi dengan catatan sabar. Ya werna-werna. Cobane werna-werna, ya coba dicoba fakir, apa dicoba karo bojone wis ala walake ra karuan, apa dicoba apa dicoba apa niku. Ahlul balak niku sok ben ganjarane ora ana hitungane. Nggih, mulane sing sabar. Saestu niku. Niki mboten niki tok dawuh-dawuhe Kanjeng Nabi, tafsir ngendikaken ahlul balak niku istimewa. Asal sabar. Wa an ba'dil hukama niku sing biasa tak omongake. Wal maqalatu salisa wa salasun te makalah kang kaping 33 iku an ba'dil hukama. Yastaqbilu madhab ibna adama ing ibna adam atau sapa ibnu adama ngadepi arba'an nahabatin saged maf'ul saged fa'il saged. Yastaqbilu ibna adam apa arba'un nahabatin, papat pira-pira perampok yang tahibu kang bakal ngerampok apa arba. Eman madhek ngeten apa arba'un nahabatin, papat pira-pira rampok atau perampas, papat pira-pira rampasan ya ora apa-apa. Yantahibu ngerampok sapa malakul maut, malaikat maut, ruhahu ing roe ibnu adam. Wayantahibu lan ngerampok sapa ahli warasatu pira-pira ahli waris malahu ing bandane ibnu adam. Wayantahibu lan nyerobot ngerampok apa adudu uler jismahu ing jisime ibnu adam. Wayantai bulan ngerampok sapa al-khusama pira-pira musuh amalahu ing amale ibnu adam. Semua orang akan kedatangan 4 pemaksa, 4 perampok. Sebentar lagi kita akan kedatangan perampok yang pertama, yaitu malakul maut. Dia datang akan merampok nyawa kita, satu-satunya milik kita yang paling kita cintai, yang paling kita eman. Loro sidik tambakno, apa-apa sidik melayu samarna ilang nyawane. Ika akan didatangi malakul maut dan ruh nyawa yang kita eman ini akan diambil paksa oleh malakul maut, oleh malakul maut. Maka bahasanya pakai bahasa nahabat, perampokan. Intinya akan diambil paksa. Tidak ada malaikat maut datang pada sampean ke silaturahmi, itu tidak ada.
akan silaturahim, ndak ada, pasti akan mengambil nyawa. Wis nek wis ngono arep piye kowe? Cek seneng urip, cek entes tuku iki iku, anake cek cilik-cilik, subhanallah, bojone cek ketok ayu, piye engko sapa sing duwe? Bingung kowe nek ora biasa, nek urung siap awet saiki. Wa yantahibul warasah malahu, ahli waris akan merampok harta kita, hartanya Ibnu Adam. Uang yang kita kumpulkan dengan susah payah, kita titipkan di bank, kita investasikan, niku begitu kita mati akan diambil alih dengan paksa oleh ahli waris kita, ya karena kita tidak sampai piye-piye, diambil oleh waris kita. Itu kan sebenarnya nek ngono iku sak benerane nek kok pikir-pikir apa sing saiki kok kumpulno iki janjane dudu tekmu, sing saiki kok kena ning bank kok tumpuk-tumpuk, kok nggo tuku tanah, omah sing mewah iki jane dudu tekmu, tek ahli warismu. Sing tekmu ki ya sing kok kanggo sabilillah. Nek sing kok sabilillah sithik berarti tekmu ya sithik. Dadi kowe ngeman kaya ngeman bandane wong timbangane bandamu dhewe. Lah niku bedane hitungan donya akhirat. 100 yuta dikanggo nyumbang 1 yuta, duitnya jek piro jek 1 yuta iku, sing 99 yuta itu nanti akan habis musnah. Nek ora habis musnah kok tinggal ya arep diwaris, arep diambil oleh ahli waris. Sing tekmu ya 1 yuta tok ke mau sing wis kok sedekahno. Wa yantahibud jismah, ulat-ulat ini nanti akan merampok jisim kita. 5 hari kita ada di kuburan, mulai satu persatu ulat itu datang mencari daerah tubuh kita yang paling empuk dulu, yang bosok dulu. Konon yang pertama kali bosok itu mata. Semua menuju ke mata, ambil mata kita dengan paksa. Niku ular. Wa yantahibul khusoma amalahu, musuh-musuh kita, orang yang sekarang sedang berseteru dengan kita, orang yang kita zalimi itu besok akan merampok amal-amal kita. Sebelum semua hak-hak orang lain ketika hidup ini kamu penuhi, amal kita masih akan diambili terus. Ya mulana hati-hati saiki, kurangi perseteruan kita dengan orang lain, kurangi tindakan kita yang menyakiti, menzalimi orang lain, membohongi orang lain. Semuanya itu nanti akan menjadi perampok kita. Khusoma akan menuntut kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Amal sing kita lakoni kanthi rekoso kaya ngene. Poso ya meni ngeleh ta wetengmu. Ngeleh-ngelak. Kontrak ganjarane jebul sesuk dicikuk karo kancane mergo kowe menyakiti kancamu. Para iman-iman banget. Nah, maka perhatikan 4 perampok. Malaikat Israel, kemudian yang kedua ahli waris. Ahli waris dhewe ya anakmu dhewe menjadi perampokmu. Ya mendingan nek kemudian setelah mendapatkan warisan digawe ngaji, digawe sing apik-apik, nek ben duwe warisan nggih keplek arep piye kowe. Semakin parah nasibmu. Nah, kemudian yang ketiga, ulat-ulat itu pasti sudah biarkan saja karena jasad ketika itu tidak milik kita. Mula aja dipen-penno ngrumat awak, dilemokno, disehatno, tukokno vitamin. Lah sampeyan kuwi bagiane uler-uler. Pipi iki lho, Pak, pipi sing saiki kok abang-abang iki. Iki sampeyan tek uler. Sasaran uler empuk, mripatku sing belalak-belalak. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'ah wa salasun an ba'dil hukama. Man ishtaghala bisyahwat fala buddalahu minan nisa.
manute wong sapa iku istaghala ketungkul sapa man bisyahabat kelawan pira-pira syahwat fala buddha mongko wajib lau kedeman minan nisa'i saking merkoleh pira-pira wadon wa manute wong sapa iku istaghala ketungkul sapa man bijam ilma liklan ngumpulake arta fala buddha mongko mesti lau kedue man minal haram saking perkara kang haram ai minal wuku tumiba fil haram wa manute wong sapa iku istaghala ketungkul sapa man bimana fiil muslimina kan pira-pira manfaate perang Islam pala buddha mongko mesti lau kedue man minal mudarati saking ngalusi muslimin bil qaul wal fi'li wa manute wong sapa iku istaghala ketungkul man bil ibadah pala buddha mongko mesti lau kedue man minal ilmi saking ilmu wal maqalatul khamisah wassalasun utawi iku an aliin radhiyallahu anhu inna as'abal a'mali sak temene luwih angel-angele pira-pira ngamal iku arba'u khisalin papat pira-pira tingkah al afu ya ngapura indal ghadhabi indal nalikane muring wal judulan lomo fil usrati dalam kange melarat wal ifatulan ngreksa sangka haram fil khalwati dalam persepen wa qaulul haq lan pengucapan hak liman maring wong ya khafu kang wedi sapa man ing man au yarju utawa ngarep-ngarep sapa man ing man. Bismillahirrahmanirrahim. Dari ba'dul hukama sapa ketungkul karo syahwat itu mesti dia mencari wanita wala budalahu minan nisa min tawanawulin nisa. Nah ini karena syahwat itu ada yang sifatnya memang bawaan. Ya untung bagi orang-orang yang tidak punya syahwat nemen-nemen, syahwat lumrah. Tapi ada orang yang diberi syahwat itu kuat sekali. Sehingga keinginannya untuk dapat cewek itu ya kuat sekali. Ya enggak apalah asal disalurkan dengan cara yang baik, dengan aturan yang baik. Gusti Allah memberi jalan. Sapa wong sing ketungul ngumpulake harta iku biasanya pasti akan jatuh di dalam yang haram. Sibuk ngumpul ke duit sakake iku biasanya dia akan lupa dengan rambu-rambu haram. Mulane ya aja nemen-nemen, aja ketungkul nemen-nemen. Lan sapa sing ketungkul dengan manfaatnya orang Islam, maka dia wajib berbaik-baik dengan orang Islam itu. Kalau tidak akan dapat manfaatnya. Sapa wong ketungkul nganggo ibadah ya kudu ana ilmune. Wal maqalatul khamisah wal usrun. Ya, makalah yang ke-35 al khamisah wassalasun 35 dari Sayyidina Ali. Dawuh Sayyidina Ali. Wangel-angele amal iku ana perkara papat. Angel-angele amal iku perkara papat. Siji kowe iku ngapura nalikane muring. Wah angel ra karuan. Nalikane digawe nesu kowe gelem ngapura niku wangele ra karuan. Lah as-sawab biqadri ta'ab ganjaran niku menurut kangelane gandeng ngapura nalikane nesu iku abot nek kowe gelem ngapura ganjaranmu akeh. Al-afu indal ghadab niku man kaffa ghadabahu kaffallahu anhu adzabah. Sapa wong sing iso nyegah muringe siksane Gusti Allah bakal nyegah siksane marang wong mau. Nggih, mulane ya pikirlah untuk apa kita marah lah. Betah-betahno tinggal lunga ora ilang nusune ilang muringe. Paling ruwet iki nek bendina kepethuk wong sing jengkelke terus kuwi. Nek mung kepethuk pisan pindho ngono enak lah. Tinggal lunga sesuk ora pethuk meneh. Tapi ya bagaimanapun itu memang seperti itu. Ngapura pada saat marah itu pahalanya banyak. Ya jajal dicoba angel apa ora? Dicoba angel apa ora jajal. Nek marahe ghadabnya itu kecil ya kira-kira ijek rada gampang, tapi nek ghadabnya besar ya sulit kita ngapura. Wal jud fil usrah ngamal sing angel meneh sing luwih angel meneh iku kowe lomo tapi
keadaanmu lagi fakir, lagi duitmu sithik, jaluki wong, kowe jek gelem aweh. Piyuh, iku abote rak karuan. Iso-iso pikiranmu lah aku dhewe iki ya butuh ra ndek duit kok njaluk aku piye to. Apa meneh dibarengi nganggo jengkel. Kadang-kadang dibarengi jengkel ngomongnya warna-warna. Ngomongnya surat terkendali. Wal iffah fil khalwah. Ngrekso sangka haram pada saat kamu sendirian itu juga angel. Nek nalikane kowe ngrekso haram akeh wong akeh iku jek rada enteng. Karena didorong nek dengan perasaan nek konangan wong isin, konangan wong piye ngono. Tapi nek wis muni sendirian kamu bisa menjaga yang haram itu bagus. Kowe kumpul karo cewek-cewek itu ana wong akeh, lunga-lunga bareng karo cewek. Ora apa-apa, ya bae ana wong akeh, ya ora. Tapi jajal nek kowe dhewean ora ana sapa-sapa ning jero kamar karo cah cewek kuwi. Udan-udan pisan, ning adoh pisan jajal. Kowe iso mengendalikan tu abote rak karuan. Niku jenenge al-iffah fil khalwah. Ngrekso awak di dalam saat kita sendirian tidak ada orang. Wa qaulul haq liman yakhafuhu aw yarju. Kata-kata yang hak, kata-kata yang bener, yang jujur karo wong sing kok wedeni. Iku ya abote ra karuan. Kowe ngomong karo pemerintah sing jujur apa anane, nek pemerintah iku ora bener ngomong apa anane, mesti kowe wedi. Atau orang yang kamu harapkan kebaikannya ora wani kowe nyinggung atine. Sebab nek kowe nyinggung ora bisa dikeki duit atau ora bisa diunggahke pangkat, ora bisa dilebokke pekerjaan. Mula kowe arep ngomong sing bener ketika itu sulit. Karo wong sing diwedeni, karo wong sing ana harapan. Ngelokke wong sing kok senengi. Ngandani wong sing kok senengi pacarmu. Ora wani kowe. Engko nek lara ati aku wis mardut ora wis ditampa. Wal maqalatu sadisa wa salasun fi zabur. Fi zaburi auha. Wa fi zaburi iku isine makalah sing paling sing kaping 36. Wal maqalatu salat wa sulut iku fi zaburi tetap di dalam kitab Zabur. Isine auhallahu taala. Paring wahyu sapa Gusti Allah taala. Ila Dawud maring Nabi Dawud alaihissalam. Innal aqila sak temne wong kang ndene akal. Al hakim kang wicaksana. Iku layah luras bisa sapa akil min arba'i saatin saking papat pira-pira mangsa. Saatin ya mangsa yunaji kang berkomunikasi sapa akil fiha ing dalam saah rabbau ing pangerane akil. Wa saatin lan mangsa fiha ing dalam saah yuhasibu niti sapa akil nafsa ing awak dhewe akil. Wa saatin lan mangsa yamsi kang lumaku sapa akil fiha ing dalam saah ila ikhwanihi maring pira-pira dulure akil alladzina yang akeh yukhbiruna kang padha aweh kabar sapa ladine akil biuyubi kelan pira-pira cacate akil. Wasaatin lan mangsa fiha ing dalam saah yukhli ninggal sapa akil baina nafsi dalam antarane awak dhewe akil wa baina ladzati lan ing dalam antarane ladate nafsi al halali kang halal. Qala dawuh sapa ba'dul hukama jami'ul ibadati utawi sakabehane ibadat iku minal ubudiyati tetep saking minal ubudiyati kang tetep saking pira-pira ngawula iku arbaatun ana papat. Al wafa ya nuhoni bil uhud lan pira-pira janji wal muhafadzatu lan ngrekso alal hudud ing atase pira-pira aturan wasabrulan sabar alal mafqud ing atase perkara kang den sepake waridho bil maujud lan ridho lan perkara kang maujud. Bismillahirrahmanirrahim. Di dalam kitab Zabur itu ada ungkapan seperti ini. Gusti Allah memberikan wahyu kepada Nabi Dawud, orang akil yang bijaksana.
itu tidak lepas dari 4 saat yang dia harus membaginya. Atau orang yang akil, yang bijaksana itu akan membagi saat-saatnya menjadi 4 saat. Ada kalanya waktu yang untuk munajat kepada Allah, untuk berkomunikasi kepada Allah. Yunaji niku bisik-bisik nek maknane wong kuno. Artinya kita berkomunikasi dengan Allah dengan rahasia. Seperti kita zikir, membaca kalamnya Allah, kita tafakur. Niku harus ada saat-saat kayak begitu. Kanggo mikir, kanggo maca Quran, kanggo zikir. Nomor loro, wong sing dene akil itu harus punya waktu untuk menghisab dirinya, untuk mengevaluasi awake, gerakannya, amal-amalnya malam siang. Sama disamakan dengan ketika kamu menghitung badi. Esok kerja, mangkat, sore badine piro dihitung. Bersamaan dengan itu ngitung dosane, ngitung awake. Aja mung ngitung badine tok, ngitung duwite tok aja. Kemudian ada saat yang dia harus pergi ke teman-temannya agar diberitahu salahi ke apa, salahku apa, kandakno karo aku tak bebenah, tak dandanane awakku. Harus ada saat seperti itu. Kemudian yang keempat, harus ada saat, di dalam saat itu dia meninggalkan awake lan ladate, ladat sing halal. Kanggo apa? Ya kanggo khusus sowan marang Gusti Allah. Yukhli baina nafsi wa baina iku saged niki dimaknani yatruku. Kula biasanya nek murati mboten ngaten niku. Kula nek murati ya ada kalanya kita memberikan kesempatan nafsu kita untuk menikmati apa yang telah diberikan Allah kepada kita. Ada saatnya itu. Seperti kita dengan istri kita, seperti kita makan yang enak. Bisa juga. Maknanya tidak salah jika seperti itu. Ada saat-saatnya kita begitu. Kemudian makalah yang ke-34 ini dari Ba'dul Hukama. Semua ibadat itu berfokus bermuara pada 4 hal. Siji nuhoni janji. Awake dhewe nuhoni janji iku ya ibadah. Janjine dhewe karo Gusti Allah apa? Begitu kita masuk Islam, kita sepertinya menyanggupi melakukan kewajiban dan menjauhi larangan ketika kita masuk Islam. Kita muhafadzah alal hudud, ngrekso pelanggaran-pelanggaran sing wis diatur dening Allah aja dilanggar. Istinabu muharramatillah wasabri alal mafqud, kita sabar terhadap yang tidak ada dan kita ridho terhadap yang ada. Al wafa bil uhud wal muhafadzatu alal hudud was-sabru 'alal mafqud war-ridha bil maujud, menepati janji, menjaga aturan-aturan, sabar terhadap yang tidak ada, yang disenangi baik itu makanan atau orang atau apa saja, dan kita ridha menerima apa yang ada. Sing wis ana iku ditampa kanthi apik, entah itu makanan atau itu pakaian atau itu rumah atau itu kendaraan dan sebagainya. Babul khumasi utai bab martelake mauidhah kang 55. Ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam al maqalatul ula, dadi sedaya niku wa fi sab'atu wa isrun. 55 iki ana mauidhae genepe ana 17. Sittatun akhbar sing 6 ko hadis, wal baqi athar sing liyane kuwi dawe sahabat, dawe ulama. Lah sing pertama dari 27 ini nanti diriwayatkan dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manute wong sapa iku ahana ngremehake sapa man khamsatan ing perkara 5, khosira mongko
rugi sapa man khamsatan ing perkara 5. Manute wonge sapa iku istakhafa ngremehake ngina sapa man bil ulama khosira mongko rugi sapa man ad-dina ing agama. Wa manute wonge sapa iku istakhafa ngremehake nginakake sapa man bil umara kan pira-pira penguwasa khosira mongko rugi sapa man ad-dunya ing donya. Wa manute wong sapa istakhafa ngremehake sapa man nginoman bil jirani kelawan tangga khosira mongko rugi sapa man al manafi ing boro manfaat. Wa manute wong sapa iku istakhafa ngremehake sapa man bil akriba iklan boro sanak raket khosira mongko rugi sapa man al mawaddata ing asi-asian. Wa manute wong sapa iku istakhafa ngremehake sapa man bi ahli klan keluargane man khosira mongko rugi sapa man tibal maisati ing enake pengupa jiwa. Ini makalah yang pertama dari makalah 55. Kanjeng Nabi dawuh man ahana, diriwayatkan dari Kanjeng Nabi dawuh sapa wong sing ngina perkara 5 rugi perkara 5. Wong kok ngremehake ulama niku agamane mesti rugi. Karena ulama itu sumber ajaran agama. Kita ngerti juga dari ulama. Ndak ada ulama kita sama sekali ndak ngerti agama. Mula kapan kok ngremehake ulama niku agamane mesti rugi. Wa man istakhaffa bil umara khasirat dunya. Yang menguasai ekonomi itu pemerintah. Yang mengatur dunia itu pemerintah. Kowe karo pemerintah kok ngremehake, ya rada kangelan dunyamu. Khasirat dunya, rugi dunyane. Misale kok sing enteng-entengan kowe arep njaluk izin ya angel. Ya arep apa-apa disulit karena kamu menghina pemerintah. Wa man istakhaffa bil jiran, siapa yang meremehkan tetangga dia akan tidak akan kerugian manfaat yang banyak, akan kerugian manfaat-manfaat yang banyak. Karena kita hidup itu manfaat kita kebanyakan ya dari tetangga kita. Ya misalnya ngremehake tangga, kowe ngundang ora ana sing teka misale. Atau kowe ana apa-apa ora ana sing nulung. Wa man istakhaffa bil aqriba khasiral mawaddah. Sapa wong sing ngremehake kerabat sanak raket ndak ada, akan kerugian rasa kasih sayang oleh keluarga. Kita ndak ada yang mengasihani. Wa man istakhaffa bi ahlih khasirati bal maisa. Wong sing ngremehake bojone, ahli niki bojone, keluargane. Maka kita akan kerugian, ladatnya hidup akan hilang. Enake urip, enake nyambut gawe niku arep ilang. Sapa wong sing ngremehake bojo arep rugi ngrasakake enake urip, rugi ngrasakake enake urip. Ya ora, jajal. Kowe tukaran mbek bojomu sedelok wis ruwet to wisan. Ngrasakake kan angel to wisan. Awakmu wis ora penak kabeh to. Mangan ya ora enak. Ya ben mung kaya ngono rupane wong wedok. Kene kok entengake kok kowe wani ngremehake terus dhek nglawan, susah kowe. Jajake arep ngene bojo nom. Bojo nom ngamuk sisan. Akhire kowe turu ning isor ning serambi masjid mbek kerukupan cokoti lemut ngene. Merono diamuk. Ya. Istri itu adalah tempat ketenangan, ketentraman, adalah surga kita di dunia. Surga kita di dalam rumah tangga. Jadi nek surga itu kan berarti dhek widodari nih. Jadi napa nika jenengane? Baiti jannati. Rumahku adalah surgaku. Nek rumahku iki surgaku, berarti ning surga kudu ana widodarine. Widodarine ya bojomu. Lah kowe kok tukaran karo widodarimu, ya ruwet. Surgane dadi ora kepenak. Nah, surgane dadi tak kira kowe dhewe sing ngrasake kok iki.
Tahu toh kabeh iki tukaran karo bojone rasane piye kan? Nah, bismillahirrahmanirrahim. Wal maqala tusaniyah iku qala Nabi sallallahu alaihi wasallam sayati bakal teko apa zaman ala ummati yuhibbuna halih padha demen sapa ummati khamsan ing perkara 5 wayan sauna lan nglalekake sapa ummati khamsan ing perkara 5 yuhibbuna demen sapa ummati ad-dunya wayang sauna lan padha nglalekake sapa ummati al-uba ing akhirat wa yuhibbuna lan padha demen sapa ummati ad-dura ing pira-pira omah wayan sauna lan nglalekake sapa ummati al-kubur ing pira-pira kubur wa yuhibbuna lan demen sapa ummati al-mala ing arta wayang sauna lan nglalekake sapa ummati al-hisaba ing hisab wa yuhibbuna lan demen sapa ummati al-iyala ing batih rakyat keluarga wayang sauna lan padha lali sapa ummati al-khura ing propro widodari wa yuhibbuna lan demen sapa ummati an-nafsa ing nafsu wayang sauna lan lali sapa ummati Allah ing Gusti Allah hum utai ummati minni saking ingsun iku buroa upira-pira kang lebaran wa ana utai ingsun minum saking hum saking ummati sing kaya ngono mau iku bariun wong kang lebaran. Sekarang memang sudah terjadi. Ini sabda Rasul. Sabda Rasul begini bahwa besok akan ada zaman yang menimpa umat saya, melanda umat saya. Mereka senang 5 hal sementara mereka melupakan 5 hal yang penting, mencintai 5 hal yang sebenarnya itu tidak ada nilainya, tapi melupakan 5 hal yang mestinya itu sangat penting. Yuhibbuna dunya wa yansawna al-uqba. Mereka umatku mencintai dunia tapi lali akhirate. Nah, coba sekarang kita muhasabah, kita evaluasi awake dhewe iki donya karo akhirat ki senenge dia ya ditimbang. Banyak orang yang mencintai dunianya lali akhirate, membangun dunianya, memanjakan dirinya di dunia ini, tapi untuk di akhirat dirinya tidak dipikirkan. Wa yuhibbuna ad-dur wa yansawna al-qubur. Cinta rumah, dihiasi rumah itu, dikuatkan rumah itu, didesain sedemikian rupa rumah itu, tapi mereka melupakan kuburan, melupakan kuburannya. Tidak pernah dibangun, tidak pernah ada rencana untuk diluaskan. Wa yuhibbunal mala, mereka mencintai uang, tapi dia lupa hisabnya. Yaghfuluna an hisabillahi ta'ala iyah. Fa innal mal halaluhu hisab. Duit itu senajan halal dihisab, tapi nek haram langsung siksa ora hisab. Sing halal dihisab, sing haram disiksa. Wa yuhibbunal iyal wa yansawna al-khur. Sibuk mengurusi keluarga, wis dimanjakan istrinya, dimanjakan anak-anaknya, sampai dia lupa pada bidadari di surga. Besok di surga tidak dapat bidadari. Dia mencintai dirinya sendiri, melupakan Allah. Kata Rasul ini yang menakutkan. Hum minni buro'a wa ana minhum bari. Mereka tidak ada urusan dengan saya. Saya pun sudah tidak ada urusan dengan umat saya yang kayak begitu. Ini kata Rasul. Minni buro'a wa ana minhum bari. Wal maqalatu salisah. Utai makalah kang kaping 3. Iku kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. La yu'ti ora paring sapa Allahu li ahadin khamsan ing perkara 5 illa waqad a'adda angin teman-teman nyawisake sapa Allah lahu maring ahad khamsan ing perkara kang 5 ukhra kang meneh. La yu'tihi ora paring sapa Allah ing ahad asyukra ing syukur illa waqad a'adda angin teman-teman nyawisake sapa Allah lahu maring ahad az-ziyadata ing tambahan.
wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing ahad ad-du'a ing doa illa wa qad ta'adda ing teman-teman nyawisake sapa Allah lahu maring akad al istijabat ing kesembadan wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing akad al istighfar ing istighfar illa wa qad ta'adda ing teman-teman nyawisake sapa Allah lahu maring ahad nyawisake al ghufrana ing pangapura wala yu'tilan ora paring sapa Allah ing ahad atau bata ing tobat ila waqat a'adda angin teman-teman nyawisake Allah la maring akad al qabula ing nampa wala yu'tihi lan ora paring sapa Allah ing akad as-shadaqata ing gelem sedekah ila waqat a'adda ing teman-teman nyawisake Allah lahu maring akad al qabula ing den trimane sedekah al qabula ing den trimane sedekah. Nggih, niki dawuh Kanjeng Nabi ugi. Gusti Allah apabila memberi 5 hal kepada hambanya, pasti setelahnya itu Allah mempersiapkan 5 hal lain. Delimo iki gathukane, nek kowe dikek iki kowe bakal oleh iki. Kowe bakal diwahi iki. Pertama, nek kowe diparingi Gusti Allah gelem syukur, kowe iku bakal diparingi tambahan dening Gusti Allah. Kita syukur itu yang memberi Allah, kita bisa bersyukur itu yang memberi Allah, yang menghendaki Allah. Apabila kita diberi syukur, maka Allah sudah mempersiapkan, pasti kita akan diberi tambahan. Ketika kita diberi syukur, menikmati, mensyukuri nikmat Allah. Kemudian yang kedua, Gusti Allah ora paring kawula, diparingi gelem donga, dikersakake gelem donga. Kejaba Gusti Allah nyiapake ijabah marang wong mau. Itu artinya begini, kalau kita doa pasti akan dijabahi oleh Allah. Nah, jadi kalau kita mau diberi oleh Allah berdoa, itu berarti Gusti Allah sudah menyiapkan kita kabulnya, pasti akan diberikan entah di dunia entah di akhirat. Mulakno nika enten donga enen Allah utuni astajib lakum. Donga kowe aku arep nyembadani dongamu. Allahumma inni as'aluka nafsan mutmainnah nu'minu biliqaika wa nardha biqadaika wa taqna'a bi ataika. Wa la yu'tihil istighfar illa wa qad ta'adda lahul ghufran. Gusti Allah ora paring nang kulane gelem njaluk ngapura niku sing paring Gusti Allah. Astagfirullahaladzim. Sampeyan ngaten. Pasti Gusti Allah menyiapkan pengapurane. Dadi nek kowe dikeki gelem njaluk ngapura, Gusti Allah wis nyiapke pengapurane senajan dosamu sepira gedene. Wala yu'tihi taubata illa waqad a'adda lahul qabul. Gusti Allah ora paring nang kawulane gelem tobat, iso dhek nglakoni tobat, kejaba Gusti Allah arep nyiapake dikabule tobaté. Ditampane taubate kawula mau. Lan Gusti Allah paring nang kawula gelem sedekah. Jadi Gusti Allah paring nang kawulane hati yang baik, gelem sedekah, mau melakukan sedekah. Itu sing paring greget kaya ngono, semangat sedekah ya Gusti Allah. Nek Gusti Allah paring kowe gelem sedekah, Gusti Allah wis nyiapake bakal ditampa sedekahmu sing sok ben iso dadi aup-aupmu ning nggon yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Kurang 8 menit. Wal maqalatur rabi'ah iku an Abi Bakrin radhiyallahu anhu az-zulumatu ta propro peteng iku khamsun 5. Was-suruju ta propro lampu laha krana zulumat yaiku khamsun 5. Hubbud dunya utawi demen donya iku zulmatun peteng. Wasiraju utawi lampune laha krana zulma atau krana donya iku takwa marang Allah. Wa dzambu tai dosa iku zulmatun peteng. Wasiraju te lampune lahu kedue dzambu iku at-taubatu tobat. Terus wal qabru tai kuburan iku zulmatun peteng. Wasiraju te lampune lahu krana kuburan iku la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
Wal akhiratu te akhirat iku dzulmatun peteng, wasiraju te lampune lah krana akhirat iku al amalus sholeh ngamal kang soleh. Wasiratu te wat iku dzulmatun peteng, wasiraju te lampune lah krana sirat wat iki mau iku al yaqinu yakin. Ana 5 panggonan sing peteng, lampune ya ana 5. Jadi panggonan 5 sing peteng iku lampune ya 5. Donya seneng donya iki peteng. Piye gen bisa padang? Dipadangi karo takwa. Petenge hubbud dunya ilang. Artinya dhek malah ora dadi hubbud dunya nemen-nemen. Terus dosa iku marakno peteng. Piye bisane padang? Ya dosane ilang ta, biyen dosane ilang gen padang, ya tobat marang Allah. Kuburan iku penteng. Lampune iku kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Terus meneh akhirat iku peteng. Lampune iku ngamal sing soleh. Nguwat siratal mustaqim ki peteng. Lampune sing marake padang ku yakin ning jerone ati. Awake dhewe yakin, tahqiqut tasdik, nyatakake kebenerane Gusti Allah, nyatakake tauhid kita dengan seyakin-yakinnya, jangan ada sedikit keraguan bahwa Allah yang menciptakan kita, Allah yang beri rezeki kita, Allah yang menghendaki segalanya. Yakin betul nanti sirat kita akan menjadi terang. Wa an Umar diriwayatake wal maqalatul khamisah iku an Umar radhiyallahu anhu qol mauqufan hale mauquf ali ngate Sayyidina Umar au marfu'an atau marfu' disampaiake ditekakake ila Nabi sallallahu alaihi wasallam laulad di'aul ghaib la syaidu ala khamsina farin annahum ahlul jannah. Lamun ora utai ngakoni perkara kang samar, la syaidu mongko yekti nekseni ingsun, la syaidu ala khamsina nafarin atas 5 pantan, anna yang satene khamsina nafarin iku al jannah. Al faqiru ya wong fakir sahibul iyali kang anduweni batih rakyat, wal mar'atulan wong wadon ar-radhi kang ridho annasake mar'a apa zauja bojone mar'ah. Al mutasaddiqu kang sedekah bimaria klan mahari mar'ah ala zauja ing atase bojone mar'ah. Ar-radhi lan wong kang ridho anu saking al sapa abu bapake al. Wata ibulan wong kang tobat minadz dzambi saking dosa. Nek lamuno ngaku ora ngaku weruh sing perkara gaib, aku weruh tenan 5 wong iki mesti ahli jannah. Tapi nek misalnya aku muni ngono kok mesti ana pitaken kaya weruh-weruh barang sing gaib. Lho kok lamun aku ora wedi diarani ngaku-ngaku sing barang sing gaib, aku ngerti barang sing gaib, aku bersaksi kalau 5 orang ini masuk surga. Sapa? Orang fakir yang punya apa iki jenengane keluarga yang banyak, yang ia nafakoi, dia sabar, pasti masuk surga, pasti. Tapi aku ora wani memastikan sebab nek kok arani aku engko weruh barang gaib, wong kuwi urung mesti. Tapi kok lamun aku ora khawatir kok arani aku ngaku-ngaku weruh sing gaib, aku memastikan nek wong fakir sing keluargane akeh sabar mesti mlebu swarga. Nomor 2 sapa? Yakin wong wedok sing bojone ridho niku mesti mlebu swarga. Yakin niku sing dawuh nek ora Kanjeng Nabi Sayyidina Umar. Wong wedok kok bojone ridho lega atine karo kowe iki mlebu swarga no. Dadi swargamu iki gampang. Iki ana cah wedok ngaji ora iki? Ana ya. Swargane gampang. Ora rumit kaya swargane wong lanang. Wong lanang kan kudu Jumatan, kudu perang.
kudu golek nafkah. Wong wedok itu asalkan salat, poso ngono wis mlebu swarga dengan catatan taat karo bojone. Gampang to kuwi? Gampang. Pokoke kok bojomu ridho kowe mlebu swarga kok. Wong wedon sing mahari disedekahke maring bojone niku ya mlebu swarga. Wong wedon sing mahari disedekahke karo bojone. Ora semang diutang, ora semang sing lanang muni tak utangi ya mahari ya ora usah. Wis nyopeken. Asal-asale wis kok tampa. Mahar iku wis kok tampa wis tekmu, mbasan wis dadi tekmu terus kok keke bojomu nyomas kono kanggo emboh-emboh modal misale kaya ngono. Kuwi kok mlebu swarga kowe, ya. Ana wong lanang-lanang nek aweh mahar calon bojone rasa sama kae sing akeh, ngene wis dadi bojone diutang. Nah, atau dikandhake dalil iki dawuh Kanjeng Nabi, wong sing mahari keke bojone mesti mlebu swarga. Nomor loro, wong sing diridhoni wong tuane niku mlebu swarga. Nomor telu, wong sing tobat saka dosane ya mlebu swarga. Iki wis nomor 5 wisan, 4 5 wisan. Dadi nek hitung wis genep. Dadi nomor 1 wong fakir sing sabar, nomor loro wong wedok sing bojone ridho, nomor telu wong sing gelem wong wedok sing gelem ngewehke mahare, nomor 4 wong tuane ridho, nomor 5 wong sing tobat saka dosane niku insyaallah mlebu swarga. Wal maqalatus sadisan Utsman al-Fatihah.